Kuwi senengane. Bebeda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toyang kancil nanang abese wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Yaten keli bule padha ande. Ye Ye isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Jagat yo Patrio jagat pangestu Mbara. Wiladal. Kresna, iki kula wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndrawati. Wiladal iki lak ora pangling. Iki kaya Panakawan. Komplit Nalagaring Petruk Bagong ing sowan ana Mrejing Mandura. Koko Prabu? Nggih. Nadyan kados menapa Koko Prabu tau tatinampi pangudangipun Panakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjukaken so paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila kula triandangu dhateng sowanipun Panakawan tetiga menika. Yayi, prayoga nggone lenggah. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Nggih, Nalagaring. Padha kanthi raja saprabdamu Nalagaring. Berkah pangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdipun Nalagaring kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono kula pundhingga jimat paripik ndayoning kasantosan. Nggih Petruk. Padha kanthi raja saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa Agong apa? Gong, wis senengane ora. Boyo sing sopan, kaget aku. Bagong padha raja saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya padha wae. Truk, pasusu e. Garem. Masalahe kok. Oh ya. Truk. Engko nek gedhil. Wis ora usah padha gocek sikik iki tak takoni dhisik. Oh nggih. Wonten wigatos menapa? Nengga timbalanipun Sinun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Truk? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek Sinun Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarane apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok dadi ngruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun.
Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling ron kelapa apuren tambah bila wonten patulan nggih kula munjatun sapaduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk gareng ngaturaken sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura iki wigatine apa? Ah menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksude kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya Ngalengka Diraja. Mungsuhe. Iku mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah, gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana, semono. Ewa semono menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani wae. Wong ade dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate ming wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng katelo ora doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing atasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Tru. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki dite gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake.
Gayane do tuku rokok mangar do minggat kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gada Madana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk, ora kena padha sakepenake dhewe, padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke kawula akeh cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya. Lho, nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dewa? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan. Diperpanjang, ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet, do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Galeng-Galeng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene, tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ayo sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe naik dhewe. Loro e. Nek ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Wah iya, Nding. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Iki mung njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modiar kabeh. Kok ngono ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu. Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jowo glendang negara. Menungso kakak para jajan. Pragoto, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat, mangke kula singkirke. Yen mapunten sugih. Mlarat.
Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kepirangan mungsuh para Pandhawa. Nggih, nggih ngestaken dawuh. Ngopo kowe? Meh ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Mana wae ora winget. Glandeng nengkolo. Mlayu. Ah terus? Ha piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ora? Hah? Kaya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis kana mulih-mulih omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneng nganti kowe ana apa-apa, ra wis percaya aku. Aku iki wonge penemu aku wae yang bener wis ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal. Arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana, guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya, men. Aku lagi emosi bengi. Iya, nek ora san dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujuding Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa.
gaya tenan iki. Cah iki len nggawa sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Mandala. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi kok. Mbok wis iki pokoke rasa pokoke omong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gleleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala Bagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala jeblok diadamu der meletus balane. Luweh. Males aku. Ngurusi Bagong males aku. Ayo, amo Surawarta, Surawarta. Imbang yang panca-panca kuku karepe desa. Menungso ratanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngemak-emake Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celing malang grok. Menungso padake celeng ora. Iki Bagong lagi. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicek ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelawan Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali nang karang kademel. Nglakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kayane. Saru dipun presani para kawula alit. Ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika Nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan menungso rata tenan. Lah ora ngewewake rasane Nata Mantura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landremu sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong jangan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya, prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Sik, nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku, mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo?
Bagong kok. Iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane wae Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak penake dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang Sukmana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe Bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis ngaten ki mawon Kawa Prabu. Wah, kowe aja manut. Kawa Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti. Iki wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Kawa Prabu? Iya, Kresna. Ing Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan ratatanan malah suluh bareng. Kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Koko Prabu kondur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong cuca. Tulu ketak. Tang tak de. Tang de. Tang tak de tang. Tang tak de tang. Tang tak tang tang tak de. Tang blang. Gade tak tang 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 tang. Tang tang tang. Tang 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 tang. Ding tang tang. Ding tang tang. Tang. Wah! Ya! Tang de tang da de. Tang da. Tang da. Tang de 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 de. Tang de tang. Oh Prabu we gumujeng kok. Hei! Ora. Wong iya guyu kok dadak. Kresna piye? Sampun ngajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun piresti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken oh Prabu.
Iki ngapa sing antil sirahmu sisan kowe ra. Tak cung. Waduh. Keseron. Tak cung. Tak dung tak dung. Iya. Terang dung kosek. Terang dung kosik. Dang dang. Beda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toya kancen anang abese wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Yaten kelibule padha ande. Ye. Ye. Isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Apa ora? Gong, salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo.
Wis salen urung kowe? Wis. Mangkelake ora. Kene sing wong tuwa ki isin delokke cah cilik-cilik ning tengah dalan kok jugetan kaya wong kentir. Iki sing mundhut sapa ning wayang jelimen iki? Saka SMK Taman Siswa Nanggulan. Oh. Dalam rangka HUT yang ke-49 dan mengganti gelar budaya yang ke-13 tanggal 28 Juni 2020 ini. Ya. SMK Taman Siswa Nanggulan menerima peserta didik baru tahun pelajaran 2020-2021 terakreditasi A. Ya. Kompetensi keahlian teknik kendaraan ringan otomotif, teknik bisnis sepeda motor, multimedia, akuntansi dan keuangan lembaga bisnis daring utawa pemasaran. Tagline SMK bisa hebat, siap kerja, santun, mandiri dan kreatif. Wah. Ngono ya ora iya, dadi aja sok ngembe mlebu SMK iki terus ora iso entuk gawean. Ning justru malah mlebu SMK kuwi keluar sudah dadi wong sing iso dipekerjakan atau iso golek gawean. Ya. Kaya SMK Nanggulan Taman Siswa iki terus ya ana jurusan keahlian teknik kendaraan ringan otomotif lho. Teknik bisnis sepeda motor lho, metu langsung iso gawe utawa bengkel sepeda motor. Ya. Iso mandiri, multimedia, wong saiki multimedia lagi luar biasa. Akuntansi dan keuangan lembaga. Ya. Bisnis daring dan pemasaran. Oh, apa luar biasa. Mula aja pisan-pisan ngembe karo SMK, aja pisan-pisan mencibir karo sekolah kejuruan. Justru sekolah kejuruan itu banyak menelurkan pekerja-pekerja yang mandiri. Ya, mandiri. Mandiri nek kahanan kaya ngene iki ya modar. Heeh. Kok tegese modar piye? Areng apa? Wis jajali, wis. Nyambut gawe apa? Sing bakul meso. Sing apa jenenge iki petani meso iso nggarap sawah. Ha iya. Sing seniman kaya awake dhewe iki nang Yojo ki ewon lho, Tru. Iya, ora kok seniman dalang tok, pengrawit. Saben sak dalang kuwi duwe pengrawit pira, tur gurung nek paguyuban pengrawit tok cacahe pira? Iya. Ngono ya, Gong. Pemusik, grup campursari, penyanyi, iya. Pira cacahe? Ewon. Ngono ya. Iki 3 bulan iki sek meneng wae ora do ngapa-ngapa. Awak dhewe isih diparingi alhamdulillah iso nyelimen ngene iki. Iya. Ngono. Ning liyane jan sek tenan, Tru. Heeh. Monggo iki tambah tanggap darurat tekan akhir Juli apa ora tambah sek? Iya. Nek ketemu mesakake ming karimata tok. Saking dinile mikir ya, Gong. Piskise rusak. Heeh. Arep ngopo ra iso, arep kepiye-kepiye ra iso. Heeh. Nek miturut kowe janjane piye, Gong? Solusine piye? Ana jane bola-bali tak aturake, bola-bali aku wis matur, bola-bali aku wis omong. Ana solusine wong Yojaya duwe gedung-gedung tertutup. Heeh. Duwe gedung sing iso digawe satu pintu utawa engko penontone nganggo kursi sing jarake pancen wis ditentukan. Iya. Iso lho pentas ngono kuwi iso ora masalah. Iya. Waton pemerintah gandeng ade iki masyarakat sing taat ya nunggu para bapak-bapak saka pemerintah daerah kuwi mengeluarkan solusi. Oke, boleh pentas tapi dengan catatan harus tetap jaga jarak lan sak piturute utawa penonton mung cukup dibatasi penonton pira cacahe supaya iso jaga jarak utawa social distancing. Iya, ngono iso. Heeh. Jane sing tak arep-arep iki mung kuwi. Diarep-arep kanca seni kabeh mung kuwi. Masyarakat seniman iki kabeh mung arep-arep kuwi. Ki metu saka pemerintah daerah. Boleh mengadakan pementasan asal. Monggo digawe peraturane. Iki wis bola-bali aku matur. Heeh. Wis nganti jeleh aku ngomong. Iya. Ning piye meneh adhe iki ming kawula cilik, adhe iki ming masyarakat ya isane ming ngomong, dene dimidhangetke matur sembah nuwun, dene ora bosok kupinge. Karo ming isane nampa. Ha iya.
Ya wis ora apa-apa ning ya aja banget-banget. Nek ora banget-banget ya ora krasa, Tru. Ha iya. Sing jeneng wong Jawa kuwi aja kok ngrasake rasane wong liya. Heeh. Weruh wae jane wis aduh, aku nek ndek tumindak kaya ngene iku aku menetapkan seperti ini lah piye masyarakatku ki sing gaweane iki piye? Ning kok ora tekan kono lho. Kok rasane ora tekan kono iki lho. Ha iya. Ngono lho. Iki sing perlu dipertanyakan. Ya. Ya wis men kancaku aja ora nyuwara ya wis men aku tak nyuwara ora apa-apa wis. Wis engko nek berhasil ya dirasake bareng. Ya. Ora masalah. Ora kok aku menganggap aku ki sebagai kepengin menjadi seorang pahlawan. Ora, wong aku dhewe ya melet-melet kok dadi pahlawan ki ngopo? Aku ki ya melet-melet ya ngrekoso. Kancaku ya ngrekoso. Iya. Ngono lho. Ewadene ora ana sing ewang-ewangi, ora masalah, wis santai wae. Iya, wong aku nyatane ya mung menyuarakan apa sing dadi isi hatiku, menyuarakan apa sing dadi panggersaing para kanca-kanca kabeh. Dene aku duwe lantaran ya kuwi streaming sing iso ditonton ewoning wong, iki aku tak nyuwara. Ngono ya, Gong. Ha iya. Jane aku wis arep meneng, aku wis sirep sidhem, atiku wis tentrem. Ngono. Sing tak arep-arep tentreming atiku, sireping pikirku, kuwi sing tak arep-arep upama diperpanjang masa tanggap darurat, kuwi terus ana bawahnya ada solusi bagi pekerja-pekerja utawa masyarakat kecil ngene supaya iso entuk sandang pangan. Sirku ngono kuwi sing tak karepke. Nek namung cukup mengkai peraturan tek tanpa ada solusine, ha piye? Kene kon mangan apa? Ngono ya, Gong. Nun sewu iki dadi malas selip terus. Selip piye? Kudune memperingati hari jadi ke-49 SMK Taman Siswa Nanggulan ning ya iki ana sambung rapete kok. Ha iya. Ya bener ngono ya, Gong. Ya wis muga-muga dimidhangetke ya, Gong. Muga-muga Gusti Allah ki Maha Adil, Gusti Allah ki Maha ngelingke karo piyayi, Gusti Allah ki Maha ngelingke. Nek piyayi sing nang dhuwur, sesuk mbok menawa ana kersaning sing gawe urip dijawil karo sing gawe urip. Mas. Monggo kowe gawe peraturan ning ngisormu kae ya pikiren. Wong-wong sing teng klesot rakyatmu kae pikiren. Ngono ya, Reng. Ha iya. Monggo gawe peraturan diperpanjang masa darurat ning kae ya pikiren golekno solusi. Kowe iki tukang mikir minangka dadi pengareping masyarakat, memberikan solusi untuk masyarakat. Oh. Wis ta ora dijawil. Ning dongakno aja sak gluduke lho, Reng. Ora. Ming pokoke dilingke tok. Ha iya. Muga-muga ngono. Nembang yo, Gong. Kok lali kabeh aku. Nembang kok lali kabeh ora. Seneng-seneng, suka-suka, parisuka. Iki wis lho, iki ana. Wah, ya wis. Ternyata ya ana kancane iki. Heeh. Ana sing nyuwun lagu, ana sing nyuwun tembang. Ora. WA semene akeh kok ming do sambat. Iki persewaan tenda panggung semaput. Ya wis ora apa-apa ya. Ayo, ya wis ben. Heeh. Mengucapkan selamat ulang tahun kepada ke-49 SMK Taman Siswa Nanggulan. Selalu mengesan di ingatan kami pembelajaran yang ceria SMK Taman Siswa Nanggulan. Oh iya, matur sembah nuwun. Wis kirim iki, Truk. Karo terus iki Dirgahayu Perguruan Taman Siswa Nanggulan ke-49 terus maju dan memberikan yang terbaik untuk bangsa. Salam hormat kagem Ki Dr. Andes Maryono. Waduh, Maryono, Ki Mujiyono, Ki M Kurniawan Nugroho lan sedaya pamong. Nyuwun sinom rujak jeruk. Mbak Hana Pertiwi sampun nyawer wonten rekening Mas Gunawan. Saking kula alumni 98 ugi anggota PKS Jabodetabek. Nuwun salam budaya. Oh iya. Menika transferipun. Wah, jan. Hana Pertiwi bengi iki entuk transfer 100 juta. 100 juta. Oh iya.
Ya ora apa-apa ditampa kanthi merdikaning penggalih. Heeh. Yo, langsung diaturke wae. Ya. Rujak jeruk. Ayo panyuwunan kok. Ya, Mbak Tiwi, mangga. Ya. Jumeneng, ayo. Ya, peraturane jumeneng kok malah ndur begegek ora. Dong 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 dong. Wis go. Aku tak ki prah. Momo. Prah terus ora. Lah wingi mboten ngagem jumeneng kok. Ah saiki wis jumeneng saiki. Wis ket mau le jumeneng ya. Nembe kok. Heeh. Aku ya ngerti kok. Rekku nendi. Ayo karang rek barang iki saiki gampang ilang. Iya. Ana tetembungan ning nyilih rekmu sak rokoke ayo. Ya. Mama. Ya, dibawani ana pamundutan saka WKS Jabodetabek. Ya. Nek ngono ya awak dhewe tetep berusaha Climen iki nganti tekan Juli ya ning. Ha iya akhir Juli nih ya rasa kerep-kerep kaya iki, Tru. Iya. Kok ora kerep-kerep ki ngopo? Wah, kowe ora ngrasake kok. Ngadepi wiyaga ing ngungkuli. Nek ora enak cangkeme do cerewet. Nek enak aku kok tekor. Ha iya ya kowe sak madya wae. Wole kok dak dikira wong tipis. Wingi bengi apa? Nilak Dede. Heeh. Saiki layur PP. Apa? Layur di PP. Alias greh. Mula mau tak umumke. Ya gek madang layur lho, wong ngadeg kabeh. Heeh. Iya. Tan kendatan. Ya. Aku maune iki paling ora mung tukang ngeterke sinden. Ha iya. Saiki tak rewangi nyambi dodol tape. Kanggo nyangga perekonomian. Iya. Sian. Ayo wis malik grembyang kabeh. Heeh. Neng layah lambah-lambah. Neng layah lambah-lambah. Kula Jawa Lombok. Kula
ora suwe. Ora suwe Ya. bapak neto lewos teko. Astro, ya. Oh. Saka SMK Nanggulan Taman Siswa wis ana sing kepareng lenggah ning Jakarta. Ya. Ki mau nyuwun lelagon ya kuwi jenenge rujak jeruk. Iya. Ya dibacutke ana meneh mbok menawa sing nyuwun. Ah iki klip-klip ki HP-ku. Heeh. Ku batune entek. Ora kok. Heeh. Langsung tak ces meneh. Iya. Dari Nani Sanwina Master Production. Wow. Yang diaturke Pak, tiyange nyuwun diwaos. Nggih. Sing endi? Oh ya wis pokoke anggere wis tak waca. Saka Nani Sanwina Production. Ya. Ha iki ora rata ya le kirimke. Kucing kok. Heeh. Arep tak uring-uring nyampan gelas bur kucing wong muni ngeong ngono. Tulung cekele engko tak gajule cangkeme. Ya aja. Kucing ae lho, utuh. Suarane ngeong ngono kok. Ana kucing tenan digajul sampe yong ngono. Heeh. Mbak, oh iya Mbak Nani Master mau nyuwun lelagon. Oh iya, wis diaturake sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Petra, ngapa? Kan iki orang-orang pamundutan. Ya. Ayo saiki diaturke yang lain daripada yang lain. Ya. Ngaturke tetembangan saka sapa se? Mbak Agnesia Nandasari. Ya. Ya men jumeneng wah jan. Mau sore latihan kok lamat-lamat aku krungu tetembangan janjine piye? Iya.
Rasa kesusu-susu. Ya. Iki nggih ngadeg, Pak. Iya. Ya. Ya, wah iki. Lali janjine arep tok bawane apa pelok iki? Ya, engko gek Orisa gek Wahyu komplit. Iya. Nggih, Asmarandana mawon nggih. Asmarandana. Nggih, sik cendak. Heeh. Cekono kucinge tak degajuli cang ngene. Kucinge wis ora ana kok cekono kucinge. Ya. Aja turu sari kaki. Oh, wah ayo karo mat-matan. Ya iya. Lho. Mat-matan tegese iki dirasake no ora kok pandeng-pandengan iki ora. Oh, tiwas nedak aku. Kudu wis mikir Risa karo Wahyu mikir nembang apa. Wahyu engko nembang apa arep bawa kiprah. Malah arep kiprah. Tapi Nyangking bekor kenca nane arang wong wedok iki sok malik ya terus. Ah iya. Agnes ku dek cilik mbiyen, Mbah. Wah, ripun rambutnya cendik. gonta ganti nggih kula Pak rambute. Heeh. Maksudnya diwarnai, disemir. Ngangge wig, krin kan ngangge wig ngoten. Rambutnya ming sak cengel iki kayak jaman melu aku cilikan biyen terus. Oh iya. Saiki wis Wahyu apa? Wahyu kae apa sing pinggir dek dek cilik biyen sikile iki temen kabeh kae. Dadi nek mlaku malah begagah-begagah ngono. Saploke didedek bojone kok saya. Orisa apa? Biyen dek jaman sing nganggo tikusan kae walah-alah terus wis ora iso disawang wis. Lambene jedir nganggo tikusan. Wah, nyinden kleru. Ah ya wis. Saiki kok weh lah bocah kok ngendi-endi nggawa teras. Tak turu ndasmu lho ning ora. Maksud iki tanpa nganggo tikusan iki kaya piye lho raine. Ha. Yang dorong ora rasa.
Ya. Sandang kalawan pangan Ya ki. Ya ki ngopo? ya iku Bagia. bagian nipun Paling wong nelek. Ora tendang. Wong melek. Waduh. wong melek sabarna rimo Janjine piye? Ya, buka bonang. Tong ting tong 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 ting tong tong tong. Ora mangkat kowe. Mangga. pisan-pisan wae lho, Tru. Ya, iki ana sing nyuwun meneh engko soalé. Ya, ya. Yen padha prasaja luwih prayoga, ayo tarukun aja ngalamun ing liya.
Widyasari Nuring Tias iki ana sing kepareng ngaturake meneh terus. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Bagong nyuwun gending sinom grandel. Gending menika kagem sobat ngebiar penggemar Pak Seno wonten pundi kemawon. Saking Bapak Haji Dasi Wiyono Magetan Jawa Timur. Nderek paring tali asih sekedhik sampun mlebet. Matur sembah nuwun Pak Haji. Menika kula aturaken lumantar swantenipun nggih menika adik kula Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Paguyuban dalang saenipun berinisiatif menyusun protokol pergelaran wayang lajeng diusulkan ke Pemda kados ingkang dipun upaya paguyuban MC ingkang dipun pandhigani Dr. Wigung. Ngaten ugi sae. Oh iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ayo Mbak Orisa. Ya. Ya. Sinom grandel. Ya, saking Bapak Haji Dasi Wiyono saking Magetan. Heeh, monggo. Sak galak-galake nggih, Pak. Marah terserah galak arep ora apa-apa. Ya. Nah, aku wis ora pati galak saiki. Jinak. Ya sak galak-galake. Sak galak-galake. Arang gamelane rung tak laras kok dadi rada angel dicengkok. Ora apa-apa nih. Ngangah mongso. Ngangah mongso. Jalmi. Ya. Lara apa kang sinadya. Waduh. Suarane garing jan. Ngerebel ta terus? Ngerebel. Sima. Akeh jalma padha suntik. Lho. Suntik napa, Pak? Ora apa-apa. Mergo sima kuwi mah. Kabeh kewan padha Priksa. Punjul sithik. Akeh apa sithik? Sithik. Kandhai suwe-suwe ya tanggap ya aku meneh punjul sithik no. Tutuk cempala sisan. Wenang ning netip waci keselak Pak apa? Keselak
dipeni sik. Pun mari. Tanpa guna malumpat kacemplung jurang. mesake nasibe si kidang malumpat cemplung bilang ya terus. Ora apa. Aku gagas tembang ki mau cakepan saka awal tekan Simoe pancen galak tenan. Ha iya. Si kidang nganti mlumpat-lumpat cemplung jurang. Ha iya. Ya mesakake ora. Tibake apa sah? Sing cendak-cendak wae rasah, kena sing werna-werna. Ya. Nah isa ya sing rada kuna, gandeng dienggo selingan. Ya. Apa? Napa nggih, Pak? Gayeng napa? Mesine ya sing gayeng apa. Ora ana gara-gara kok sepi banget. Iki kebacut menyurai. Ora apa-apa, menyura tibake menyura. Ya. Apa? Tung dang tak. Nyanyi nyanyi mangowo baksi menyura. Tembang apa? Iki dienggo iringan srebek kok. Tembangan. Apalku meng kuwi. Wancine anggu kap-kakat rahina sanes koro woing badaran woing pagelaran ya apa Kembang rawe nggih, Pak? kembang rawe Didunke. Hah? Didunke nganune. Pak Raw kan menyura. Heeh. Dunke sanga. Oh ada kembang rawe didunke tenan ketemu ayat ayat rawe. Ya, kayak apa? Kerian Pak persiapan. Ya, santai wae. Persiapan riyen. Ampun kesusu. Didunke sithik. Iya.
Pisan wae ya, Tru. Dinggo komplit-komplit. Ya iya dikompliti ora dinggo komplit-komplit, Mbak. Wahyu Krisnawati. Ya. Arep nembang apa iki? Ah mesti sumak umi iki mesti nek arang tembang ya ming donga. Ah iya. Ayo. Arep maju nembang kok mah. Allahumma barik lana fi lho. Madang meneh malah. Ya. Coba kayak apa? Sukses. Ayo, nembang apa ya? Sukses. Liru. Sukses. Bliru. Lunga saka kono ora? Ayo piyak-piyak ora lunga, tekek iki angel dilungake kok. Kae tekek kleben kae kon lunga. Ora ngantil. Heeh, wong e karangan. Iya, iya, coba apa, Mbak? Sesi demani, Pak. Sesi demen. Wah. Nyanyekke sing lanang iki jajal. Wah, lah iki alasane saiki iso ider tape bareng. Kok mulai wutuh, Pak? Ora usah tuku jebul asem tenan kok. Waduh, kayane nesu-nesu kae kayane. Ya. Derek sang peke ya derek sang peke pipa priya pipa budaya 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 sowan menyang kota gedhe sowan menyang kutha gedhe Lindang biru kuning selendang kuning kang saking bukir sari pocong imogiri kang saking bukir dadi bukir sari pocong imogiri ngebleki sirahmu iki ya ora ngono wasis ning wasis
hangumrum marang Bendara. Hangumrum marang Bendara. Nardias. Tiah Sulestya pijer ngincangake halis Tur terus tresno sesidhemen. Ayo joget. Luwe bace paten ana. Ya, monggo karyane Bapak Haji Sukron Suwanda. Ya. Luweh becik paten ana timbang campur sari ya ngono kuwi. Nek deg-degan ngene iki ming yo yu kok Luno ndase wae. Anarkis tenan, Mbak. Gregetake ora. Ya. Liwat kincanging alismu Nadyan bocah kuno nyai pon jiwara Mbak Orisan, Mbak Agnes, Mbak Ti wis komplit kok. Iya. Wis diaturke kabeh. Heeh. Ya Semar ora teko-teko ya. Engko rak dilongkas teko. Lah kae ketimbang-timbang kek lho.
Samareka den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi ing piye le Bagong sing nampa weling Pak Bagong sing nampa weling Pak anu Pak sinuwun Mandura paring dawuh kena wae bapakmu Semar njaluk Jatiwangi sing mapan ing Astana Gadamardana ning waton bapakmu iso negur dhewe iso nyempal pange dhewe tak keparengake aku nek ora golek seksi ndak malah ora rampung Samareka den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan Manikmaya aku tak takon karo kowe janjane kowe iki nganggep aku apa panjenengan kadang kula sepuh tetep kula badhe ngabekti kalawan Kakang Ismaya. Jernyatanipun kula tinemu taruna Kakang, nadyan kula sampun lenggah wonten ing kadewatan. Nanging tetep titah ingkang wajib nampi sembah kula namung Kakang Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lah iki ngene, Guru. Aku iki lagi duwe panjangka ya kuwi mbangun padepokan. Padepokan sing tak bangun mau dadi papan para kawula nggone padha nglumpuk padha nularake marang kepinterane para nom-noman sing padha sinau merga ning kono bakal tak wenehi ya kuwi wujuding werda kawruh lumantar tulis lan iso diwaca lan iso dienggo wuwu ing kepinteran lah ning aku entuk sasmita nek padepokan mau kudu dibangun salah sawijining saka kayu Jatiwangi sing mapan ing Astana Gadamardana. Monggo aku nembung karo Sinuwun Mandura didhawuhi supaya negor dhewe supaya nyempal pange dhewe. Aku wedi nek nganti ana walat merga kuwi dudu kayu jati sabaene. Aku tak ngejak karo kowe mudhun ana ing jagat. Kowe wangi-wangono supaya Prabu Mandura Sinuwun Baladewa percaya karo apa sing tak dadi panjangkaning Semar Badranaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Kresna langkung tresnarina marang Dyabanon Cinawi. Alah dal, Kakang Semar. Nggih kula sinuwun. Raja sak tekamu Kakang Semar. Wilujeng Kakang Nayantaka wilujeng. Nggih sinuwun. Bagong nalika semana sowan ana ing negara Mandura ing wigatine
mbok utus supaya nyuwun wujuding kayu Jatiwangi. Mongko nyatane kayu Jatiwangi kuwi kayu pusaka. Kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ning Astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semana mejang Astabrata kawan kadange ya kuwi Prabu Barata. Sawise mejang Astabrata tumuli nandur wujuding kayu Jatiwangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tau tate muduning pepakem Makutha Rama. Ah nggih, nggih. Ingkang sepisan, nggih kula ngertos. Mergi kula rumiyin nggih nderekke, kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Lenancepke winih kayu Jatiwangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad wite gedene ora jamak. Sir kula niku mung arep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal pange kayu Jatiwangi. Kinarya anggen kula ngrancakaken wewangunan kula amangun padepokan wonten ing Karangkadempel. Turta malih padepokan menika mboten papan. Nuwun sewu. Sak limrahing papan mboten nanging menika dados sarana kekelempahaning para kawula sak Karangkadempel anggenipun badhe ngudar gagasan tuwin kekelempahaning para nem-neman anggenipun badhe ngudi undhaking elmi gayuh puwuhing kawruh. Mila padepokan menika mujudaken padepokan ingkang migunani tumraping para kawula sak padukan Karangkadempel mliginipun sak negari Ngamarta. Ya pancen Bagong wis matur kaya mengkono. Lan saka pitunganing Baladewa kabeh gayuhan mau becik, apik lan migunani tumraping liyan. Nggih. Ning aku kuwatir yen to nganti ana walate, yen to nganti Kakang Semar wani nyempal panging kayu Jatiwangi. Kula wis nggawa seksi. Lho, seksimu sapa? Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Mastuna sidam sekaring bawana langgeng Baladewa. Ibu kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Luntombo. Kresna, kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk. Luntombo lan mangertiya. Sejatine apa kang dadi gegayuhaning Kakang Badranaya mau sayekti becik tumraping titah ing mapan ana ing Karangkadempel. Kanggo papan keklumpukaning para kawula ingkang padha ngudar gagasan sarta keklumpukaning para wiranom kang padha kepengin angudi undhaking ilmu lan gayuh puwuhing kawruh. Sayekti gegayuhaning Kakang Semar mau becik banget. Mula kang sangka kuwi Baladewa lilanana Kakang Badranaya anggayuh wujuding pang Jatiwangi mapan ana ing Astana Gadamadana. Lamun to mengko ana tantrimaning ingkang padha nandur sarta ingkang padha ambibit kayu Jatiwangi kaya to Prabu Rama Wijaya ingkang wis niwarga sartane eyang kita ya kuwi Prabu Basu Kedhi ya Kunti bojo ingkang wis niwarga. Ulun ingkang bakal sajarwa kelawan para leluhur Mandura supaya trima yen to Kakang Semar bakal methik panging kayu Jatiwangi. Inggih, Bu kula ngestaken dawuh Bu kula. Kados pundi? Syarat ki ora kudu kabeh. Syarat ki sithik wae, mengko sempalane pang Jatiwangi ki tak tresepke ning saka guru. Sing wajibe kudu ana kayu Jatiwangi wis sah. Mekaten Kakang. Ya. Nah itu mekaten kula ngaturaken saha sakmangke mugi sampun paripurna dados kewajibanipun ingkang rayi.
kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun ya, Manikmaya. Inggih Kakang Semar dawuh sami-sami Kakang. Malah yen pancen Kakang Semar mengko padhepokan wis dadi lan ing kono akeh para nom-noman kang padha ngudi undhaing ngelmu. Aja nganti mbok penging yen to ana wiranom saka kawula negara Mandura yen to nyawiji lan tetunggalan manunggal supaya nggayuh undhaing kawruh ana ing padhepokanmu. Kula mboten ajeng pilih-pilih. Saking Ndarawati, saking Mandura, saking Amarta, sedaya kula sami menawi badhe ambetahaken ngangsu kawruh wonten ing padhepokan kula menika ugi mboten dados sabab menapa. Lan mugi-mugi sedaya menika saged dados srana rumaketing Ngamarta, Ndarawati lan Mandura anggenipun tetunggalan manunggal dados sajuga. Nara prajanipun sami manunggal, kawulanipun sami manunggal, kawulanipun ngabekti kaliyan Nara Praja. Nara Prajane gatekke uriping para kawula sedaya badhe gesang tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna.